Hari ini kita mau budal nyore ning tempat UMKM baru Desa Nggelang Tulangan, Bolo. neng sawah bolo iki wis disiapne aco. Wis Ready ya. wis ready, wis ditata-tata barang iki. Toto-toto yo nan. Lho. Ngene iki lemeke ready, kursi-kursi anu kopine ready kabeh. Iki lho, Mak. Iki enak iki. Iki apa, Cok? Iki perabotan ya, gelas-gelas nganu gua Perabotane wis ready bolo. Iki budal ngopaski nyore nyeni. Kaosku nyeni, Cok. Wah, iya. Lho kaosnya sampean ngopaski nyeni ya. Iya lho ngopaski. Wah. Guri ngopaski nyeni ya. Nah. Ready lho. Iki nganu apa? Jajal wingi jajal digawe apik apa ora? Ngono apik tak gaene bolo. Heeh, kolek payu jan didol nisan Mak. Didol sisan. Didol Iya, sapa sing iya, ada di iya, PO didol. nih ngono. Oh ya. Nah, pre-order. Lagi Lanjut. ketika sampai di tempat. Lanjut budal ning sawah bolo. Jadi panganan sing enak ning sawah ki mau ki nggone warga-warga kene bolo. Ngene warga-warga sekitar ya. Dadi UMKM. Misalnya warga sekitar ki enak sing iso gawe donat, dhek gawe terus dititipke nang aku. Enak iso gawe gorengan, gawe, enak sing gawe sundukan, dong gawe terus dititipke kono bolo. Dadi dinggo ngopi, enak gorengane, enak donate dan lain-lain ini kan ya mending toh. Oke, let's go, kita berangkat, Bung. Berangkat ngopaski ya. Ini jam pukul berapa ini? Kita berangkat ngopaski hari ini. Yuk, jajan nih. Jajanan ibu-ibu UMKM wis tekan ning kono mesti wis ning lokasi. Mobil tua ini iki bolo. Mobil umplung etek-etek. Jadi sampai lokasi dari rumah kita sekitar 5 jam. Kita meruput ini berangkatnya. Rumput. Jajan iki daerah kene iki bolo. Nggelang. Ini persiapannya sudah prepare dengan matang ini untuk babulan. Pas suasananya mendung Mak tapi. Masa? Iya. Kayak mendung ya. Pantesan sumuk. Ungkep. Sumuk sungkep ngono iki jebul mendung ta. Kok udan mak udan. Kayak saya jenenge otange ngapa? Bentuknya tuh kayak kontol. Ora karun. Jadi namanya otot. Sebentar lagi udah mau sampai. Kita udah perjalanan sekitar 4 jam setengah. Kurang lebih udah 4 jam setengah. Klaksonnya muni nih. Wah, AC juga uruk. buruk. AC-nya juga dingin. Lokasinya di sana bolo di tengah sawah ya. Kita udah hampir sampai. Itu udah ada ibu-ibu UMKM udah pada datang ya. Udah ready. Nanti kita sepil jajanan apa saja yang ibu-ibu Nggelang. Ini kita harus mundur karena kita tidak bisa kalau maju nanti putar baliknya kangelan. Apa kayaknya wong anu. Mobilnya diundurkan bentar. Yo, nggih. Ini Scooby-Doo ta iki. Yo. Ku pemandangannya apik kayak alami. Jan nyentrong kayak disinari tenan. Kita harus mundur bolo. Bisa tak gak Mas ini? Tanggung mundurnya. Kalau tidak nyemplung kalet. Ah, mulai ngaji ya mampir kene nyeni. Sudah sampai di lokasi, langsung saja kita toto. Kita toto semua bolo ya. Masa ya? Wah, kita sangar, Mak. Ini ya kita sepil makanan. Terus teko lagi sithik bolo jajanan. Jajanane wis teko bolo. Wis teko kabeh ta, Bu? Dereng. Durung teko kabeh bolo iki lho, enak iki ada sosis, gorengan, sosis iki apa mak iki? Lho lengkap pokoke. Gorengan. Sandwich. Gorengan iki syutingan iki. Kae lho. Gorengan, enak sego. Wah, komplit pokoknya bolo. Iki ngene harganya terjangkau sing masak ibu-ibu Nggelang area dan sekitarnya. Lho itu lagi. Sepil regone, Mak. Regane murah-murah kabeh pokoknya wis ngene. Mungkin Mak, berhubung ditutup aku jajalan ini. Iki ana sing titip iki barang kae. Iki sundukan lengkap. Orang mbok review. Berhubung MBG tutup ono jare. Masa tutup MBG? Tutup apa?
Iki MBG, masakan Bu Ibu Gelang. MBG iki, Bro. Iki nek parine wis kuning sesuk jan apik, Bro. Ini pemandangane ya. Bu, ini kenapa, Bu? Nasi bakar ready teko, Bro, kae. Pokoke ngopi, ngombe es, jajanan komplit pokoknya ya. Lengkap tersedia. Nasi bakar, nasi bungkus, wis lengkap, Bro. Bukae, Mak. Bukanya sore. Sore sampai Nyore di sini nyore mulai jam 3:30 tekan jam 8 bengi. Jajane tekan neh bola. Niki napa, Bu? Nasi jagung. Nasi jagung 5 bola. ribuan. 5 ribuan kae wis jajane ngopi, nasi jagung, es komplit, wis komplit pokoknya ya. Iki nek jam yamin iki jek rada panas bola ya. Lah iki aku nggawa nganu. Nggawa lensa sing tak nggo video. Aku iki seneng video bola ya. Seneng video apa nunggu tak video seneng aku. Dadi aku tuku lensa iki. Lah lensa iki engko hasilnya kaya ngopo pas video engko tak sepil hasilnya video nganggo lensa iki bola ya. Monggo Pak, Bu. Kok Pak ngantekan. Nganggo lensa iki apik banget, rekomendes banget ya. Lensa iki, lensa apa jenenge lensa telezoom. Kaya ngene jan sip iki engko. Bu ngopo aku seneng wae video niki seneng banget. Kok tak sepil hasilnya kaya ngopo. Iki jajane wis teko kabeh bola ya. Tak sepil ke jajane. Ya jajan nih. Lengkap jajanan UMKM iki sundukan pedes iki. Jan sip. Iki apa, Bu? Risol. Iki risol ya? Apa? Makron. Risol usus. Walah lengkap bola, wis lengkap. Ku nek ngopi rene kerugen. Kerugen jan gorengan. Gorengan iki nek petise. Jajan nih. Jan jos. Area ngopaski Gelang Sidoarjo neng sawah bolo neng sawah mending cuman kursi ini kurang bolo ya kursi lipat ini agak enak 10 karo mejane 5 jadi kurang kursi ini sesuk tuku neh bolo tuku kursi neh tinggal lungguh no ben mending ya ben akeh ya. Jadi sebagian yang nganggo lemek kloso bolo. Es batune teko. Piye, Cuk? isih tata-tata Mak iki. Yo, jajane. Dan suasanane syahdu iki. Ora sida mendung jebul, Cuk. Tapi sayangnya gunungnya rata ketok. Iya. Rono nang Mojokerto kono mendung. Mendung sebelah kono. Nah. Hasil saka lensane kaya ngene iki bolo hasile. Loh, ya mending tinggal ngesut video nyuting iki dadine ngeblur apik ngono lho nek cara jauh. Soale dhek rada ngezoom. Oh, jajane teko neh bolo. Iki apa, Bu? Bakaran ya nek komplit, Bro. Pokoknya akeh jajan UMKM nggone ibu-ibu sekitar kene iki akeh sing dititipke kene bolo ya. Terus langsung ngopi rene bolo nyeni. Seleh aku bolo. Aku tak madas Kang ya, dan komplit bolo iki. Dicepitane ndi, Bu? Loh ya gorengan, sosis, sundukan selengkap iki pokoknya bolo. Bingung ngopi nyeni pokoknya, asoy. Ayo gorengan ini iki. 4, 5, 6. Ngene terus ngopi bolo. Terus ngopi ini janjane. Pak Lurah teko. Pak Lurah. Siap, baik. Pak Lurah teko gas iki bolo. Terima kasih, Bro. Ngopi Pak Lurah. Yo jan jos ngopi gorengan. Asoy pokoknya bolo. Menikmati sore hari. Sore hari ini. Jadi Pak Lurah ini yang membantu semuanya lah, membantu nih gini kayak nggon-nggon ini boleh tadi nggon-nggon ini nek tidak atas izin Pak Lurah iki ora oleh nggon iki dadi diwangi Pak Lurah. Kopi ini Pak Lurah udah dadi ya. Jajanan UMKM jan akeh Pak ya. Jan akeh. Alhamdulillah boleh tadi. Lengkap. Nah, makanya semua semangatnya sama. Ingin saling bantu untuk bagaimana mengangkat potensi dan mengembangkan UMKM warga masyarakat desa. Nah, saya terima kasih justru Mas Aji ini seorang sosok yang bisa membantu saya ya, mengangkat potensi yang ada di desa ini. Bagus ini, semangatnya sama. Jadi desa ini rame ya Pak ya? Ya, warga do nyambut gawe, warga oleh do pendapatan. Kepayon cara. Kepayon jajanan kepayon alhamdulillah bolo. Jadi tinggal
wong-wong nyore iki jan kepayon. Mi bareng nek Pak Camat ngopi rene, Pak. Enggak sampean kae. Di konco-konco pengacara. Harapannya sih tetap kita terus berinovasi. Bagaimana suasana kopi tengah sawah ini bisa bertahan, bahkan bisa berkembang. Iki Mas, piye carane? Kedepannya iki dipaping, Pak, kita ya. Paping. Dipaping seperti terus ngene iki bakul-bakulan wong ngilang bakul ning kene kabeh nyeni. Bakulane nggone ketoto, anek gazebo-gazebone. Danane sapa bolo? Iki danane ora sithik ning ngono iki. Sing Pak. tenang. Semua butuh proses. Iki pemandangannya apik bolo. Sunset, gunung ya ketok. Sing ngono bolo iki lanjut ngopi karo mangan gorengan karo sundukan bolo yo janjane. Ngopi ya bolo, ojo sampai kerjamu ganggu ngopimu. Betul, seger jan bolo. Suasana sore hari bolo ini ngopi ya, suasanane asoy. Sore ini mulai adem bolo ya, cuacanya mulai adem, mulai apik. Iki sudah ngopaski kae. Jan asoy sadu, jajanan ya lengkap. Jajanan ya lengkap bolo niki niki. Suasanane sadu asoy pokoknya. Kae bolo, jan sip suasanane ya. Suasanane jos sadu. Bolo nyore asoy. Bersama bolo-bolo kae. Bolo-bolo ngopaski. Janjane bendelok sunset ketutupan awan. Sunset ketutupan awan bolo. Sementara ngono sik bolo ya, info seputar ngopaski iki jangan lupa subscribe, sabrik ya. Ben aku semangat gawe video konten-konten sing rada dawa ngene iki. Soalnya video ini rada ribet, rada dawa bolo ngene iki. Jangan lupa subscribe. Ngopaski nyeni yo suasanane asoy jan bolo kae.